sak kesusu. Yo pangapurane Kakang. Ning aku ki mau seneng banget. Mergo sampean ki wis nuruti apa sing dadi kekarepanku. Yo, jalaran apa Kakang? Yen mengkone bapa mangerteni mesti wae bakal digo. Ini ki wektu kalor jane ora ono bapa. Aku mau kepengin cakepan lawan sampean Kakang. Menika kula malah kula kalian Kartika raosan rakya ngono to. Kuwi bener Kakang. Nanging Popo, piye Kartika? kok kadingaren sampean keteko Popo? Adat pipiyane sampean ki ono Tegal. Tanti wis wayah yamine ra wis mulih Kartika Sari. Ki ngene bojo. Injih. Tenane ana wigati sing kanggomu nganti pun bapa mulih ana ing rompoke kene. Perkawis menapa? Bab ngenani kapribadenmu karo kapribadene Lukitosan. Lah iki rak ngene to. Pun bapa iki ora teges nundung karo kowe iki ora. Nanging pun kowe kudu ngayahi kewajiban. Tapa nang sak pinggiring segara kidul. Ning tapa sing lukar busana, tapa nglegena. Tapa nglegena. Iya. Menika mligi kula piyambak menapa kaliyan bojo kula Kartika Sari? Ya karo Kartika Sari. Ku sampean kok malah ngane-nganehi lho Popo. Kula kedah topo nglegena. Kamangka aku kelawan Kakang bojo ki duweni rasa tresna wis dadi bojone. Yen mengkone ono apa-apane kepiye Popo terus dadi Lah ya kudu kuwi dikuwat-kuwatake jalaran. Mengko yen wis buntas anggonmu tapa nglegena kanggo musetake petite naga. Kangge nyampurnake ngilmu Pedhit Naga. Bener, bener. Kaya ana bener e kan? Pancen bener kuwi Kakang. Jalaran bapa nalika Sunaga paring jawuh nanging nganti saiki lagi mblakake sampurnane anggone awake ditapa kaya ngono. Iya wi bener Kakang. Kowe kuat ora? Aku kok ora mangerteni muga wae aku kuat Kakang. Oh nggih Bapak, kula sagahi Bapak. Wis aku. Lajeng benjang menapa anggen kula badhe ngayahi Bapak. Iki dina kang prayoga, dina sing apik. Ya kowe ora teges pun bapa nundung ora ya aja lan kowe Kartika Sari. Injih. Ya dina iki kowe ndang budal teko kono ing segara kidul. Oh ngeten Bapak. Ya. Kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Tak pangestoni. Sampean sing ati-ati ning omah ya kok ayo Kakang. Ojo nganti der. Patri Wastra Prabu Manik
mencre. Esuk tempe sore dulu. Yen pinangka pini sepuh ana ing sira penangkep. Aing saiki sab bela ana ing medang kawitan. Pujo. Margo mungsuh mungge wong medang. Sira penangkep, ora tak sampurnake nyawamu pujo. Oh, hai. Sopo kowe paman? Kene ngopo kowe arep tumindak ala lawan Kakang? Aku Wisang Jiwo. Wisang Jiwo? Ali sapa? Aku Kartikosa. Aku bojone Kakang Pujo. Ning paman kene aku bakal sabelok lawan Kakang Pujo. Mula yen kowe arep tumindak ala lawan Kakang Pujo, aku sing dadi pepalang. Ora usah mendadak. Kartikosa. Yen to kowe sabelo karo Pujo. Tak untapke nyawamu. Oh, kaya ngono. Saiki ditentokke kowe apa aku sing bakal tumekaning pati. Sebul kowe to sing gendak sekara kawan Pujo. Ora tak selai Pujo. Sang Jiwo. Aja mung karo bojomu. Yen kowe wani mungsuhmu aku. Panjo sak jangan gedeng sirahmu. Out, hei, bas. Mo, ai. Out, ai. Pinuran kontros piro? Aku Kartiko. Kartiko. Tangguh kowe bocah. Wes war saka kowe. Ayo. Ayo aku tak kok. Aji krang abang, ai. Tuh. Mbok kira aku gembletak. Aku mati saka tangan ora. Mbok kira aku mati. Sisan gawe. Mumpung bojomu iki kan toko gembletak tanpa daya. Tak prawasane bojomu. Wisang Jiwo, Wisang Jiwo. Arep tumindak apa kowe Wisang Jiwo? Apa kowe lali marang pawelingku? Sakjroning kowe nganggo ali-ali kerang abang, suwene 40 dina kowe entuk cedhak lawan wanita. Yen to kowe tetep mbacut cedhak lawan wanita, bakal apes dayamu Wisang Jiwo, bakal apes dayamu. Pujo karo Wisang Jiwo lagi etan. Pujo semaput. Wih. Kartikosari gembletak pupune katon ngiming-ngiming wong. Wah, iki beneran. Ora ana wong rawasa ngasake. Wena, Eca. Jebule seh prawan ya. Wih, pindoni nek. Waduh. Kartikosari. Dheweke krasane malah nyokot jentik manis kutugel. Ya wis ora apa-apa. Aku wis kelakon rawasa karo dheweke. Yen Pujo tangi mesti sing diarani Wisang Jiwo rawasa Pujo.
Loro Kakang. Coba ngadeg kok ki. Kowe suwal saka bebaya ning wendene kok saiki kowe tawang-tawang. Aku jaluk berani kelawan sampean Kakang. Wis sang jiwa wis bisa ndak kalahake poso papan. Pancen iki bener Kakang.